kekilasnya gini oleh suaranya. Izin niki kalau ajri kan buatan nate kalau tang dhuwur ngeten niki. Ah, wong mesti tanggapan kaya sik di. Jenengan mirengaken Pak Karyono. Pangkat resi kemutan. Pak Karyono ketalsin pun. Lampakan kangka puri di Tresno terus natian nengku bekas moro moro mas gareng yen liwat aku kelingan Kepada Tuhan.